بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبسند المتصل إلى الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وأسراره في الدارين آمين قال حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا أنس بن عياض قال حدثنا موسى بن عقبة عن نافع أن عبد الله أخبره إكو ngabari sapa عبد الله إن إمام نافع يعني عبد الله بن عمر ngabari anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kana ono sapa ar-rasul iku yanzilu iku leren sapa ar-rasul bidil hulaifati ing dalem dzil hulaifah hina ya'tamiru ing dalem mangsane umrah sapa ar-rasul wa fi hajjatihi lan ing dalem hajjine ar-rasul hina hajja ing dalem mangsane haji sapa ar-rasul lerene tahta samuratin ing dalem ngisore wit samurah fi maudhi'il masjidi ing dalem panggonane masjid alladzi bidil hulaifati kang tetep ing dalem dzil hulaifah di kanjeng Nabi wektal umrah lan wektal hajjatul wada niku leren kriyen ing dzil hulaifah tepake ing ngandhapi wit-witan engkang naminipun wit samurah. Tempatipun pundi wit samurah niki? Yaiku tepat teng tempat masjid engkang wonten sak mangke niku teng ngene masjid sing wonten teng Dzil Hulaifah. Sing perlu kita pahami Kanjeng Nabi saking Al-Madinah berarti setelah hijrah niku pernah umroh juga pernah haji. Nggih, pernah umroh juga pernah haji. Kalau haji ini cuman sepindah tok. Wektal setelah hijrah niki Kanjeng Nabi haji sepindah tok. Yaitu langsung hajatul wada. Mergane wektal haji niku mun pamitan. Mun perso nggih nak badhe kapundhut. Jadi alhamdulillah. Kumpulah. Sepindah tok. Badan niku pun mun badan napa naminipun haji malih. Lah nak sak jenenge hijrah Kanjeng Nabi haji ping pira? Niki dipun terangaken kaul sing sahih badan ketahuan istilahnya haji ini Kanjeng Nabi ping pira sebelum hijrah. Kanjeng Nabi niku saat dereng hijrah haji. Mereka ini haji niki kali tiang-tiang Quraisy tetap dilakoni ya. Walaupun Kanjeng Nabi dereng wonten, Kanjeng Nabi dereng diutus itu isih podo haji. Jadi istilah itu suatu kekeren saking millati Ibrahim ingkang selalu dipunlaksanakaken. Masya Allah. Dipun laksanakaken kalih tiyang Arab. Walaupun tenggene zaman jahiliyah. Walaupun temudi teng zaman jahiliyah temen hajine wong-wong jahiliyah itu lucu. Kapan boten ahli Mekah iku nak tawaf udho. Mergane nopo? Mergane pakaiane iku jarine digawe maksiat.
Jadi wong pakaian biasa dikei maksiat iki ibadah. Akhirnya udo atau pinjam kalau pakaiane wong ahli Mekah ngoten. Sampai wonten syairan fama bada minhu fala uhilluhu. Nggih, fama bada minhu fala uhilluhu. Jadi maksudipun sing ketok, virgine sing ketok fala uhilluhu. Jadi barangku iki yani auratku sing ketok pas tawaf gak tak halal didelok wong. Tapi dia udo ngoten sing syair fama bada minhu fala uhilluhu. Nggih. Tiang niki sing damel wong wedok. Nggih, masyhur termasuk makhthubah Kanjeng Nabi tapi mboten sias. Maksud kula intine begini. Kanjeng Nabi sebelum hijrah itu haji bolak-balik. Ping pira hitungane cara qaul sahih mboten jelas hitungane walam yasihha adadul hajjati min qabli hijratin walal umrati. Niku ngendikanipun Imam Iraqi teng Alfiyah Sirah. Jadi walam yasihha adadul hajjati min qabli hijratin walal umrati. Jadi ora sahih, yakni gak ono dawuh sahih sing jelasno pinten hitungane haji ini Kanjeng Nabi qabla hijrah. Begitu juga umrah sebelum hijrah, tapi jelas nggih Kanjeng Nabi pernah. Lalu jane meneh wong Arab zaman jahiliyah iku nak haji, mboten purun wukuf teng Arafah. Mereka ini kiambai ahlul haram. Mulia. Jadi kemuliaan ahlul haram itu sudah ma'ruf mulai kriyen. Jadi ini merasa mulia lah Arafah ini karena sudah tanah halal. Lah ngoten jadi ora gelem tak Kanjeng Nabi tetap pancet wukuf teng tanah Arafah. Lah ngoten. Jadi intine setelah Kanjeng Nabi hijrah haji malih tapi sepindah tok. Lah haji ini nopo ifrad nopo-nopo niki ulama khilaf. Wonten sebagian ulama Imam Tuhawi atau sinten niku nerangaken masalah hajine Kanjeng Nabi ifrad apa-apa iku sampai sak kitab. Dan itu bukan satu juz, berapa juz begitu. Itu membahas sitok-tok. Niku jenengan ngertos berarti ilmune wong biyen niku ya Allah ya Rabbi. Sak monten kathahe. Pembahasan satu sampai beberapa juz. Sing maca sing blenger. Engkau paling kan kesimpulannya, oh sing sokeh niki waswa hajja mufridan fahaqqil khobar. Teng Quratul Absar dipunterangaken Kanjeng Nabi niki hajine ifrad wa hajja mufridan fahaqqil khobar. Lah nak sakwise Kanjeng Nabi hijrah umroh ping pira? Lah niki sing kita bahas samangke. Niku Kanjeng Nabi umroh terose ping sekawan. Ping sekawan. Ping sekawan niki satu pas tahunnya Sulh Hudaybiyah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam berangkat umroh nggih terus dugi Hudaybiyah dicegati kalih tiang kafir mboten pareng mlebet di Mekah akhirnya tahallul mergane muhsor dan iki dihitung setunggal nih dihitung setunggal terus akhirnya dalam syarat perjanjian atau Sulh Hudaybiyah termasuk Kanjeng Nabi disukani izin teng tahun setelah niki boleh masuk Mekah. Lan niku akhire umroh meneh. Naminipun masyhure Umratul Qadiyah. Dan waktu itu wong Arab wis siap. Engko iki kan tawaf, ayo ndelok kabeh. Paling iki Muhammad sak koncone iki gak kuat melayu. Mergane kenging penyakit-penyakit Madinah. Jadi kriyen niku terkenal Madinah ngene penyakit. Naminipun humma. Huma Madinah terkenal. Dikira kali tiang-tiang kufar ngoten, wis padha njeluk teng gunung ngawasi Kanjeng Nabi kali para sahabat ya apa doloro ta ora. Langsung Kanjeng Nabi perintah nak tawaf pengen romal. Romal niku mlaku ngejelek. Ngetokno sihate, ngetokno gagahe teng telung putaran. Sampai saat niki sunat bagi tiang jal romal fi salasati aswatin. Nah wong wedok mboten usah melayu. Tapi sakniki kualik sing lanang melaku, sing wedok do melayu. Zamane kualik pun Allah ya Karim. Jadi tetep do ditelok lho tibake sehat-sehat berarti gak kena kuma begitu. Mulane ngetokno gagah niki penting ning gede wong kafir nggih. Aja klemprak-klemprak wawon, ketok gagah ben wong kafire wedi. Ngantos jarene ahli fik nak sampean wanen
kabeh perang wanen kene nyemir ireng li irhabil a'da ben musuh wedi. Tapi nak mboten ngoten cara madzhab Syafi'i haram wa harramu khidab sya'rin bisawat li rajulin wa mar'atin la lil jihad. Dadi wong wedok wong lanang haram nyemir rambutnya ngake semir ireng kecuali krana jihad. Lah nambek kaya ngoten. Mulane Kanjeng Nabi ngetokno kali para sahabat. Masya Allah sehat-sehat, aman. Iya, wong Kanjeng Nabi mendonga teng Allah. Penyakit ingkang wonten teng Madinah jenenge humma, penyakit panas dipindah teng Juffah. Juffah. Dadi pun mboten wonten bersih Madinah dipindah teng Juffah. Zaman jahiliyah niku nggih banget terkenal nak Madinah nggone penyakit. Sampai wonten onen-onen wong Arab zaman sak monten lah onen mukhtalaqatul Arab. Nak ape mlebu Madinah ben selamat kengken doprok. Maksudipun iki lho, dengkul iki ken linggih kalau dengkul. Ambe nyuwara banter kaya suarane himar. Ngoten ping 3 napa ping pinten. Mungkin kersane selamat mboten kenging penyakite Madinah kayak kena humane lho ngoten niku. Zaman jahiliyah kadang ngoten-ngoten tapi alhamdulillah ilang kabeh. Teng Jawa yo ana wae sing bentuk koyo ngoten-ngoten niku kan nggih kathah sampai samangke. Wis dilangi-dilangi ana sing ora gelem awon nggih. Jenengan semerap nak teng puger. Kuasai petik laut napa-napa sapi disembelih. Ndase dibuat teng laut. Lah kok iman temen ngoten nggih. Lah ngoten niku disambut Idul Mal kan nggih boten bareng. Kalau jadi Kanjeng Nabi waktu umroh dan waktu hajatul wada sange Madinah niki mikote lah niki mikote pun ting Dzulhulaifah. Jadi tiang umroh kali tiang haji bagi tiang umroh sing wonten ting jawine Mekah, nggih sing jawine Mekah itu podo karo mikote wong haji sing pendatang. Jadi masalah gini. Jenengan kok lewat Madinah ziarah sik. Niki mbok haji, mbok umroh, mikote teng Dzulhulaifah. Mboten bareng. Ngelewati Dzulhulaifah tanpa niat mboten bareng. Nak sampe ngelewati nggih, mboten balik kenging dam jenengan. Jenenge dam mujawazatul mikot, ngelewati mikot mboten bareng. Lah mulane biasane nggih bis-bis dolaren teng kene Dzulhulaifah. Temeriku atus atau mun batu atus terus sholat dua rakaat sholat liniyatil ihram sunnatul ihram terus baru niat niat sing apik mun maklum nalikane mun teng dure kendaraan. Lah niki Kanjeng Nabi umrohe mikote temeriku baik umroh yang pas waktu gagal artinya dicegati pas Dzul Khulaifah atau umroh yang setelahnya. Lho kok dalam urutan teng fikih kok ngeten punti mikot yang paling bagus untuk umroh. Kok katanya Cikrona. Mereka ini Kanjeng Nabi pernah ngambil mikot dari Cikrona. Nomor dua Tan'im. Mereka ini Kanjeng Nabi ngutus Sayyidah Aisyah kenyarengi dere'e ingkang asmane Abdurrahman bin Abi Bakar ngambil mikot sanging Tan'im. Lalu nomor tiga kok dalam urutane Hudaybiyah. Mereka ini jari Kanjeng Nabi wisniyate mriku lajeng gagal. Oh niku dipun iktirodi jane ngoten nak mikote mboten teng mriku. Tetep mikote sange napa Dzul Khulaifah tingkine Bir Ali. Lah nak jenengan keng Thaif kok lewat Qarnul Manazil nggih pancet teng Qarnul Manazil ihrame. Jenengan misale pun dugi Mekah bar umroh bari iki kepengin umroh meneh berarti jenengan Makiyun. Nak maki berarti ihrome atau niatnya mungkin keluar di tanah halal. Misalnya tan'im atau budi terserah. Tapi nak tiang haji buatan, buatan usah keluar. Ini perbedaan cuman tim beri kemauan. Nak lintune kados ingkang datang ing bundi sami ingge puniko mikote Dzul Khulaifah karek niat apa lewati bundi atau yalam lam. Kala hina ya'tamiru wa fi hajjatihi hina hajja. Lerene nondi tahta samuratin fi maudi'il masjid alladhi bi Dzul Khulaifah. Alhamdulillah saniki masjid ageng nggih. Cuman pas nepakno ten endi iki Kanjeng Nabi sing cara pas Kanjeng Nabi salat teng pasir pundi masjid dadi gedhe. Lah sama iki kan ngendikane wit iku nok panggonane masjid sing nok Dzul Khulaifah.
Iya mesjidé nak sak menten mawon kita mboten semerep. Lah saniki mesjidé. Iki sing tepak bagian ngarep apa sing mburi? Sami kalian jenengan teng Kubah. Teng Kubah niku kan masjid zaman Kanjeng Nabi nggih mboten sak monten kan nggih. Mestine kan tambahan kathah. Terus wonten keterangan jari ini salat 2 rakaat teng Kubah ganjarane padha karo umroh lak ngoten. Lah ngene iki jenengan ngepasno nok endi mbiyen iki masjid sing zamane sinten? Kanjeng Nabi. Lah mulane jenengan tangkletang-kletakan kersane tepak begitu maksud kula. Wong ngajeng dadi ombo. Lah napa pancen pas roh teng Masjidil Khulaifah iki bangunan yang kodim. Dulu ada keterangan Kanjeng Nabi di sini insyaallah. Paling tidak nggih insyaallah nggih untuk barokah jenengan ngidek-ngideki tempat sing pernah diidek Kanjeng Nabi lah sapa ngerti wong kita wong mukmin seneng kali Kanjeng Nabi insyaallah selalu mengharap keberkahan. Gak usah ngrungokno omongane wong kanu sing barokah, kanu sing barokah gak usah nggih. Semoga insyaallah sapa ngerti barokah Kanjeng Nabi. Kita ndelok ulama-ulama kita Syekh Habibullah Singkiti waktu tengene Cikrona ya opo Imam Subki sing wis koyo ngono alime terus sampai dugi tingkatan mujtahid mutlak niku ketika rawuh teng dene tempate Imam Nawawi madosi tempat pinarai Imam Nawawi pas ngajar pundi pipine digosok-gosokno teng mriku kira-kira jenengan wantun komentari iki opo wae ngoten ja niku cerita tabarukan dadi wong wis ngono alime masyaallah isa gelem tabaruk tinggine ulama lin kosok-kosok saestu masyaallah dadi koyo ngoten Umar ribu bi khairi wajhine kok ya Allah kala lan iki tempate teng masjid sing wonten tinggine Dil Khulaifah kadese tempat-tempat iki dibangun masjid sedoyo nggih tinggine Tanim dibangun masjid masjid napa Ai Aisyah pokoknya ngoten-ngoten sedaya wa kana lan ono sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku idza raja'a nalikane kundur sapa Kanjeng Nabi min ghazwin saking peperangan kana kang ono apa ghazwin iku fitil katoriki ing dalem mengkono-mengkono dalan nggih ketika Kanjeng Nabi kundur lewat mriku Thariq Hudaybiyah au hajjin atau ing dalam haji au umratin atau umroh habato mimpatni wadin monggo mudun sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mimpatni wadin saking jerone wadi jurang jengene Wadil Aqiq. Jadi Kanjeng Nabi ketika lewat mriku mbah pas haji atau umroh atau perang itu biasane mudune niku saking jerone Wadil Aqiq. Wadil Aqiq niku nggih cedhak te mriku mawon saking Dzil Khulaifah. Lah mungkin nak mun munggah fa idza dhuhara maka nalikane munggah Kanjeng Nabi mimbatni wadin saking jerone jurang anakho bil batha. Mongkon dipoaken sapa Kanjeng Nabi dipono ing ontone di depokno bil bathai ing dalem batha. Batha niku tempat miline air sing temreku wonten krikil-krikile wonten niku dadi tempat mengalir air allati ala syafiril wadi kang tetep ing atase pinggire jurang asy-syarqiyati sifate batha niki bil batha asy-syarqiyati kang bangsa etan fa'arasa mongko leren no akhir bengi artinya istirahat leren ing dalam akhir bengi sapa Kanjeng Nabi sama ing dalam kono-kono panggonan ai hunak hatta yusbiha sehingga manjing isuk sapa iku mau Kanjeng Nabi sehingga manjing isuk sapa Kanjeng Nabi dadi yusbihane tam mboten perlu khobar dadi intine Kanjeng Nabi seringe nggih pinarak teng mriku sak kundur sange haji atau umroh atau sange peperangan terus Kanjeng Nabi nginep atau istilahnya nunggu subuh teng mriku
tepake tenggine al-Batha allati ala syafiril wadi asy-syarqiyah. Jadi temriku wonten jurang arah timur begitu. Terus Kanjeng Nabi nglerekaken ontone terus istirahat temriku. Padahal di delok nggih. Mriku niku kan di Khulaifah paling perjalanan dugi Madinah. Nah, bis seberapa jam juga wonten mboten nggih. Lah nek cara unta paling ya masuk wonten setengah jam cedak. Nah, tapi Kanjeng Nabi ternyata mboten rusno perjalanane kadang istirahat. Ya mungkin keranten wis lelah, tapi jelasnya maksudnya dawuh niki nduduhno persise tempat-tempat yang pernah disinggahi kali Kanjeng Nabi. Itu sampai koyok ngeten niki nggih para sahabat nelitine lan nyampekno kersane wong-wong ngerti niki awalan. Nomor kaping kali ya niku mungkin kata cerita niki Sayyidina Abdullah bin Umar mungkin niru salat temriku atau terus jenengan istirahat temriku. Jadi sangat saya itu dipun anjuraken. Lalu apa sahabat rangno koyo ngeten sampai teliti arah niki nak mboten wonten faedahe nggih. Lah mus pro kabeh. Lan jenengan mboten usah heran. Niki termasuk keistimewaan Kanjeng Nabi. Sedoyo itu tercatat lan disampaikno kali para sahabat. Sampai tempat istirahat teng pundi, tanah pundi, terus waktu teng perjalanan Mekah Madinah iki leren nok ndi wae, itu wonten catetane kabeh. Maksudnya diterangno kali para sahabat kabeh. Mantos bajune Kanjeng Nabi sing modele piye, hayawane opo wae, jengene opo iku ana kabeh. Masya Allah, kopihai Kanjeng Nabi disifati kabeh. Jadi gak ono sing ketinggalan. Lan wong ngerti kabeh, Kanjeng Nabi koyo ngeten. Sederhanane pakaiane cuman piro tok. Lah sing disifati nok Syama'il pakaiane sak monten tok. Padahal cara Kanjeng Nabi mulai diitung kopi sah teng Mekah mon 13 tahun. Teng Mekah sedoso 23 itu cara pakaiane sampe nak mun kathah. Lah niku Kanjeng Nabi diterangne pakaiane siku wae lho ngoten. Jadi Masya Allah intine para sahabat Kanjeng Nabi ini istimewa. Lani paling untung itu duwe murid sing gelem nyatet tenggine kaul-kaule dawuh-dawuhe lan penggawean-penggaweane gurune. Misalnya Imam Syafi'i ini luar biasa. Imam Syafi'i gak ada pendapat, beliau mujtahid mutlak. Tapi ngantos sak mangke pendapatte langsung berlanjut terus madhabi. Untungnya mereka ini duwe murid. Murid sing sakit nerosakan Imam Malik, Imam Abu Hanifah, Imam Ahmad. Mujtahid mutlak itu sebetulnya kan banyak, bukan cuma niki tok. Tapi delalah rezeki nggih. Sing lintune mun padha telas gak ana pengikuti, regane murid e kan sing lanjutaken. Ana sampai sebagian a'immah ngelem tenggene Imam Lath bin Sa'ad mujtahid mutlak. Lath zada afqah min Malik. Illa anna talamidahu dayya'uh. Tapi muride sing mboten open iki. Jadi akhirnya entek madhabe mboten ngantos samangke. Mulane wong paling untung itu wong alim untung niku nak duwe murid sing iso nglanjutno. Nggih dawuh-dawuh gurune dipun tulis, kitab-kitabe dicetak niki, perjuangane dipun terusno iku sing paling untung. Lah nak duwe murid 11 gak nyantol. Nyadet ya ora iki ya ora kiyaine kabudut ya wis bar elmune melu kabeh wis melu anut takobal Allah wis liyane wis gak nulis gak iki wis gak ono. Lah benten kalau ulama-ulama biyen hatta hada para habaib para sadah Al Habib Abdullah bin Alwi Al Haddad bener tufia tapi hatta kalame mawon tercatat kabeh ya maksudnya sing mungkin ditulis atau sing tersekopenan tasbitul fuad kali jus. Nggih, dereng karangan iki Mbak Al Habib Ahmad bin Hasan Al Attas nggih ngoten. Doyo ngoten. Delalah itu gadah muhibbin-muhibbin kaya ngoten begitu lho. Kala lan ngeten iki nak teng Kiai Jawa jarang. Duka nggih, santri Jawa niki napa kurang semangate apa nak ngaji ngantukan begitu. Dadi ngoten padha nulis saestu. Masyaallah dene antri kali para habaib. Habib Salim Asy-Syadzili niku waktu ngaos teng Mekah ngaji teng Said Alawi lan ulama-ulama lintu ditulis kabeh. Saniki mulai dicetak. Keterangan tafsir mawon pun metu pinten kali jus. Mboten keterangan ngaji hadis kali mustola pinten jus ngoten.
Jadi masya Allah aku apa tulis mbah iso mbah ora wis tau krungu ora ditulis barokah. Nak lari sama ke gak wis krungu aku wis gak tulis iya saiki krungu sesuk ilang. Lah ilang wis sampe golekin opo wis garung ora tau ditulis. Lan kula jare sering pesen tulis kabeh. Kowe nak krungu ilmu iku tulis mbah wis ngerti mbah ora. Kadang saiki ngerti sesuk lho mulih sampean boyong. Gak nyekel kitab dilala saulan rengulan moceh ra iso kadang mergane napa wis gak kulino wis gak roh opo iki lha ngoten nak teng pondok isih lumayan kadang iku mergane mboten langsung kanggo nggih nak sing langsung kanggo ndek pondok nggih duwe openan gelem ora gelem wis kudu maca nggih lha ngoten oh natap-natap ora sepoke maca suwe-suwe lah ya lurus nggih lah ngoten lah nek wis ora ana openan mule langsung nyekel pacul waduh setengah tahun lagi ape kanggo sepurane lali kabeh ya ngoten catatan wis gak ono mulane ku ape faedah ilmiah hadza uktubha tulis mbok ngerti mbok ora hatta misale sampean ngerti kadang sok sampean mati ana tulisane anak sampean wah ajib faedah bapakku luar biasa kan gitu langsung mate hai sampean anak sampean mati buka kitab Allah bapak rek gak nduwe makna blas berarti mbelus bapakku anak wis koyo ngoten koyo nopo Allah gak tahu ngaji berarti paling yo ngaji mbek tu kok ora ana sasane blas kan begitu kan. Wis aku niru bapak wae. Lho nek ana sing kanan lah nambah rucu wis. Mulane tulisan wis. Idza afadaka insanun bi faidatin minal ulumi falazim syukrahu abada. Falazim syukrahu abada. Wa qul fulanun jazahullahu salihatan tungano. Fulan jazahullahu salihatan faqad afadi fa afadaniha wa alqil kibra wal hasada. Mari kita ngoten. Sahabat nulis nyatet kabeh ngriwayat sampai sandale Kanjeng Nabi ukurane piro gambel ngoten. Dhe diterangno teng Alfiyah Iraqi sak menten malange sak menten pirang usbu iku ono kabeh, gak ono sing ketinggalan. Kok ngoten wane Kanjeng Nabi lho diriwayatno Kanjeng Nabi sampai ape kapundhut wane cuman 12 teng kita apa ngoten. Ngitunge piye sahabat iki? Subhanallah, wonten-wonten sing mboten apa istilahnya mboten tercatat. Meh lumulya pisan garwane Kanjeng Nabi kabeh sakmono tercatat kabeh. Sampai sak nasape mendure kok sambung kali Kanjeng Nabi teng sinten ketahuan kabeh. Ya wis siap kerabat, tempuke teng mriki. Ini kula maca kitab khusus Ummahatul Mukminin. Ajib tenan ya Allah ketemu kabeh. Nggih, garwane Kanjeng Nabi sing Arab piro, sing Quraisy piro, sing ora Arab piro, terus misale begitu ya Sayyidah Sofiyah ta. Nggo iki tempuk, hatta Sayyidah Sofiyah tempuk. Kale Kanjeng Nabi itu ndhuwur. Nggih. Lho ngoten niku nggih sembarap sedoyo. Masya Allah, niki kehebatane para sahabat dan niki maziyah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam duwe santri-santri koyo ngoten dadi ngantos wong-wong sing sakwise niki roh kabeh. Seandainya sahabat mboten jelas no koyok ngoten jenengan ora ono sing semerap Kanjeng Nabi ku piye iki piye gak ono sing semerap. Lah sing lucu itu wis didudukno koyok ngoten nggih. Wis koyok ngoten ora gelem maca lah iki jenenge balak niki mesti balak ngoten. Kala napa iku jenenge pundi wae. Wa kana idza raja'a min ghazwin fa idza dhahara mongko nalikane munggah pundi wis barni laisa indal masjid alladhi bi hijaratin wala alal akamati allati alaiha al masjid ora ono Kanjeng Nabi iku ing dalem sandinge masjid kang tetep ing dalem watu nggih lan ora ing atase pundung kaya umbruan ngoten nggih umbruan atau pundung allati alaiha kang iku ing atase lati agama al masjidu utai masjid. Jadi mboten teng masjid sing sanding wonten watu atau teng pundung niku sakniki dening madhos sing ngeten nggih kesulitan pun wong cara tempat menrubah-rubah kabeh masjid diperluaskan mungkin iki sing disifati teng mriki mun masuk apa bangunan apa masjid sedoyo niki wallahu alam. Karena ono ikut sama ing dalam kono panggonan opo khalijun
Qala al-mu'allifu rahimallahu taala Abu Kharij. Kharij iku artine wadi, jurang sing jero. Dadi teh mriku wonten jurang sing jero. Lah mulai niki delok. Yusolli Abdullah indah. Yusolli kang salat sapa Abdullah bin Umar indahu ing dalam sandinge iku Kharij. Nak Sayyidina Abdullah bin Umar kok salat teng mriku, berarti maknane niku Kanjeng Nabi nggih salat teng niku mergane senengane niku goleki tempat-tempat sing pernah digawe salat kali Kanjeng Nabi. Lah teng mriku niku ana apa nih? Fi batnihi kutubun. Iku ing dalam jerone Kharij utawi pira-pira umbruane wedi. Loh, karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thamma yusalli. Ana sapa ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam sama ing dalam kono-kono panggonan iku yusolli iku salat sapa ar-Rasul teng mriku Kanjeng Nabi salat nggih mulane Sayyidina Abdullah bin Umar so salat. Jadi sampe anak kepen semerap ana apa Sayyidina Abdullah bin Umar kok salat teng mriku ya niki karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sama yusolli. Pokoke Kanjeng Nabi iki nglakoni apa Abdullah bin Umar nderek nglampahi ngeten iki nggih. Nampun tiyang niku pun remen saestu nggih ngeten iki. Jadi sak obahe sak menenge ditiru. Sampeyan nak kepengin semerap sepiro cintane teng Kanjeng Nabi ya saiki deloken wae. Sepinten jenengan ngikuti sunai Kanjeng Nabi, sepinten jenengan ngikuti perintah Kanjeng Nabi, ninggal larangane Kanjeng Nabi. Nah jenengan pun sakit nggih, perintah-perintah Kanjeng Nabi mun jenengan lakoni, kesunatan-kesunatan atau sunai Kanjeng Nabi jenengan lampahi, larangane jenengan tinggal itu baru. Tapi nak jenengan nggih jenenge sunah Nabi siji dilakoni sitoke gak cara kathah sing ora dilakoni berarti cintane sampeyan iso mono wong tiyang cinta itu gak padha jadi mutafawit darajate mahabbah itu tingkat-tingkat mboten sami nek sing pun tingkatan nemen nggih mboten nate supe teng Kanjeng Nabi walaupun tebih niku tetep mawon lesan selalu maca selawat, ati selalu imut wong jenenge cinta. Jadi saya rasa bukti niki omongan kula. Jenengan ketika cinta kali ibu anak-anak niku. Niku lak ngoten jenengan. Masyaallah, rene wingi eling lak ngoten. Sedoyo tiyang cinta napa? Wong alim nek kadung cinta ilmu, ya ora kira pisah, teng pundi-pundi mesti betoki kitab. Lah nek orang ngono ya berarti orang cinta tenan, waya-wayaan niku matu-matan nggih. Lah nek saestu wis teng pundi mawon, teng mobil ya kitab, nemoni tamu ya kitab. Kata ceritane Syekh Arabi Tabbani, kapan nonton tamu takoki, "Mbon, sapa jenenge nek orang kenal? Wonten hajat nopo? Kok tamu ini orang yang mulai dituki kitab jak mutolaah bareng." Ngene Syekh Arabi Tabbani ngoten. Wis utawa panjenengan terus nata-nata kertas kangge ngarang, kangge niki pokoke aja sampai ana wektu gak ana manfaate. Ha, dadi saiki yo pinjenengan gadha tamu 10. Monggo jurumiah. Langsung pamit tamu niki. Kala lan niku wong nek kadung seneng ilmu kaya ngoten bonus. Masyaallah mboten purun pisah. Kala dateng sing mesake bojone saestu. Bojo paling ketemu sak jam rong jam gak sampai wis. Liyane untuk kitab, ngarang, mulang seniku. Mergane kenikmatane teng mriku. Nggih. Tahu-tahu anak ora tau roh kadang. Duh kok segede-gede anak. Kok ngerasa no mikir iki mikir wo terus kita prina wengi. Kala nopo iku jenenge fadhasailu fihi bil batha hatta dafana dzalik sehingga fadha asimanan aidafa'ah mengenubruk apa asail asimanan dorong maksudnya nerak-nerak wis kembangane asailu apa banjir fihi ing dalem iku isi Kharij nggih bil batha'i kelawan batha batha wau tempat napa naminipun fadha mongko nerak apa asail banjir-banjir fihi fil Kharij fadhasailu bil batha hatta dafana batha tani tempat
melakuni toyo kalau wau hatta dafana sehingga mendem apa sel dzalikal makana ing mengkono-mengkono panggonan dadi terus ketutupan mergane diterak nopo terak banjir. Jadi tempat sing pernah didamel salat kali Said Abdullah bin Umar niku ketutupan mergane diterak kali banjir. Alladzi kana Abdullah iku yusalli iku salat sabu Abdullah fihi fi dzalikal makan. Berarti gak jelas nih. Padahal iki zaman sak monten pun mboten jelas mergane keterakno apa? Banjir. Qala wa anna Abdullah lan saduhni Abdullah bin Umar. Iku haddatsahu nyeritani Abdullah bin Umar ing Nafi'. Anna nabiyya ing saduhni kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku sholat kanjeng Nabi haitsul masjidus saghiru ing dalam sekirane atau ing dalam panggonane ute masjid kang cilik alladzi dunal masjidi kang tetep ing dalam arai atau parke masjid alladzi bi syarafi roha kang tetep ing dalam unggah-unggahane ar-roha. Ar-roha niku desa saking Madinah kira-kira 2 malam. Temriku wonten masjid cilik kanjeng Nabi salat temriku. Salat tengene tempatnya masjid cilik niku. Teng pundi? Teng ar-roha. Wonten sing sanjang antarane Roha kali Madinah niku wonten 36 mil. Wa qad kana lan teman-teman ono sapa Abdullah iku ya'lamu pirsa sapa Abdullah. Al makana ing panggonan alladhi sallakan salat fihi fil makan sapa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu aa. Jadi Sayyidina Abdullah bin Umar iki perso nggih tenggene tempat sing Kanjeng Nabi salat temriku alladhi shalla fihi an-nabi yaqulu aa. Jadi ail makan al-mausuf iku temriku sama an yaminik aa yaqulu ngendika Abdullah sama utawi panggonan sing digawe salat iku iku sama ing dalam kono-kono panggonan an yaminika saking tengen sira hinatakumu ing dalem mangsane ngadeg sira fil masjid tusolli hale salat sapa sira wadzalikal masjidu pokoke no arah tengen ketika sampean mlebu teng masjid no tengen sampean temrikulah tempat Kanjeng Nabi napa so salat lha saniki masjid-masjid iki mau petese nggih. Wadzalikal masjidu utai mengkono-mengkono masjid ala hafati tariq iku ing atase pinggire dalan al-yumna kang tengen hafati tariq nggih fa'e niku nak tenggene napa naminipun keterangan terus tahfifil fa hafati tariq mboten hafah nggih kala ing atase pinggire dalan al-yumna kang tengen. Wa anta hale utai siro iku zahibun wong sing lunga ila Mekah. Nah sampean menuju tenggene Mekah iku teng kanane jalan masjid niku nggih. Bainahu iku ing dalem antaraning dzalikal masjid wa bainal masjidil akbari lan ing dalem antaraning masjid sing gedhe romyatun utawi sak balangan bihajarin kelawan watu au nahwu dzalik atau sepadane romyatun bihajar nggih. Jadi nak sampean badhe lunga menuju Mekah itu di kanan sampean temriku tempate salate Kanjeng Nabi lah antarane masjid cilik tadi kali masjid sing gedhe iku kira-kira wonten kadar sak balangane watu cara jenengan balang watu iku sepira lha kira-kira samoten jaman biyen ke ukuran sing ngoten iku ora mung pirang meter sak kadare ngene. Lah sak mangke muni ngoten lho, sing balang beda ke ukurane beda ke. Pas buah antar kuat ke dadoh. Dadi niki dikembalikan teng kene pengadatan. Kala niki maksude kali napa rawi berarti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam salat teng tempat sing disifati niki. Lah ngeten niki nggih wonten sing tesih ketahuan, wonten sing mboten. Wong jurusan nek mawon badr nggih sadurunge duka
Dugi Badr niku mawon wonten carita mriku Kanjeng Nabi leren, terus mungkin tepundi malih ngoten. Tapi tempat-tempat sing pernah disinggahi Kanjeng Nabi niku boten wonten teng dalan ageng sak mangke. Jadi dalan sing gedhe sak mangke jurusan Mekah Madinah itu boten nglewati. Sing nglewati itu zaman dalan sing kodim, istilah tore kodim. Niku nglewati duka. Kok dipun enggokno gawe dalan lintu iki apa? Apa wedi nak wong dora tekan kok leren-leren ngot kira-kira. Lah nak ngertos suwe iku sumur biyen Kanjeng Nabi ngidute mriku, "Wo iki sumur." Kan wis leren sik kan mboten tekan-tekan. Tabarukan gak oleh lah ngoten. Wallahu a'lam. Wis pokoke intine niku dalane beda. Qala wa anna ibna Umar iku kana ana Ibnu Umar iku yusalli. Salat sapa Ibnu Umar ilal Irqi maring al Irqi. Niki gunung cilik. Gunung alit nggih. Alladzi inda munsharafi Rauha. Kang tetep ing dalem akhire Ar-Rauha. Naminipun tempat, naminipun Ar-Rauha. Wa dzalika al Irqu utai mangkono-mangkono al Irqu, gunung cilik niki. Intihau tarafihi iku utai katoke pucuke iku dzalikal air ala hafati tariq iku ing atase pinggire dalan dunal masjid ana ing parke masjid alladhi bainahu kang iku ing dalem antarane masjid alladhi bainahu kang tetep nggih wa bainal musharaf dadi al irku tadi iku teng akhir dalan nek di park karo masjid alladzi bainahu kang ing dalem antaraning dzalikal irq wa bainal munsharafi lan antaraning munsharaf yani akhir akhire Rauha tadawau wa anta hal udaisiro iku dhahibun wong sing lunga ila Makkah wa qadibtunia lan teman-teman dibangun sama ing dalem kono panggonan apa sing dibangun masjidun masjid falam yakun mongko ora ono sapa Abdullah iku yusolli salat sapa Abdullah fi dzalikal masjid ing dalem mongko masjid kana yatrukuhu kana ono sapa Abdullah iku ninggal sapa Abdullah ing dzalikal masjid an yasari ing dalem kiwane Abdullah wa wara ahlan burini Abdullah wa yusalli lan salat Abdullah amamahu ing dalem ngarepe masjid ilal irqi madhep menyang Irq gunung cilik nafsihi ya kahanane Irq wa kana lan ana sapa Abdullah bin Umar iku yaruhu budalan sapa Abdullah minar Rauha sangi Rauha fala yusalli mongko ora salat sapa Abdullah adzuhra ing dzuhur hatta ya'tiya sehingga nekani Abdullah dhalikal makana ing mengkono-mengkono panggonan fayusalli mongko sholat Abdullah fihi fi dhalikal makan adzuhra ing dhuhur. Ha niki nerangnon Abdullah bin Umar sholat yang mereka berarti maknanya Kanjeng Nabi nggih sholat yang tempat niku berarti niki nuduhaken ting masyru'iyai tabarruk ditindak noni ngalap barokah kalih ngalap barokah teng tempat sing pun pernah ditempati sholat kalih Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagian tiang sanjang iyo iku kapopo mergane Kanjeng Nabi sing dialap barokah nak lintu nih gak genek dipadak nol dan niku alasan ini ngoten iyo opo sidi-sidi ngomong itu khusus sia alasane cari nih sahabat-sahabat biyen iku ya ora ana sing ala barokah nok liyane misale Sayyidina Ali ngala sahabat kalih Kanjeng Nabi itu suatu bukti kalau ngala barokah itu berarti khos kangge sinten Kanjeng Nabi niki omongane sebagian tiang tapi ngeten iki apa bener lah kita teliti mawon ulama-ulama salaf ceritane utusane Imam Syafi'i tinggini Imam Ahmad lajeng dikai hadiah baju yang pun pernah lan nempel ting jasati Imam Ahmad barang soan ting Imam Syafi'i wangsul takoi dikai opo soani baju yang pun pernah dipakai kali
Imam Ahmad langsung dipinjam kali Imam Syafi'i. Dikom teng banyu di ala baro barokah. Sinten sing ala barokah Imam Syafi'i. Imam Syafi'i niki kula tanglet salaf napa mboten salaf. Imam Syafi'i niki termasuk salaf. Ya. Meregane termasuk golongane napa tabi'it tabi'i. Jadi nak ngoten Imam Syafi'i niki tesih golongane min ulama is salaf. Kok jarene ora ana wong salaf atau sapa sing ala barokah kali lintune Kanjeng Nabi, enggak ada. Imam Ahmad bin Hambal masalah ten qodiyah mimbare Kanjeng Nabi ceritane mun ma'ruf. Kada. Dan ora mungkin wong iku ngomong ini khususia kecuali ana dalil. Bukan kok cuman tebak-tebakan. Wah, buktine sahabat gak nglakoni. Nek ora nglakoni misale kira nemokno kaya apa? Apa pepeh ora nglakoni berarti haram lah saya Imam Syafi'i ini terus ya apa? Ila akhirih. Mulane nak ngoten tembung tabarukan ini mboten perkara yang min khosoisin nabi. Memang sedikit-sedikit gitu. Khosois jadi repot. Kayak misalnya qodiyah niko. Oh, Kanjeng Nabi pas lewat teng kuburan. Sakhire nyigar papah kurma kalih. Diteleh teng kuburan kalih sitok-sitok ngoten. Ben napa? Azab napa? Dipun ri ringanaken niku dikomentari, wah iki khos karo Kanjeng Nabi. Kalau sampean saiki ndele papah kurma teng kuburan gak iso. Bid'ah. Wa kullu bid'atin dolalah. Lho apa biasanya nak Kanjeng Nabi nglakoni, kita kan jarine ora bid'ah lah ngoten. Itu khusus itu Kanjeng Nabi tok sing iso ngono iku jarine. Subhanallah. Jadi apa sithik khususia ya mbok yo didalil sing netepaken khususia gak ono. Imam Nawawi ngalime sundul langit. Ya napa dawuhe? Ketika hadza koyo apa jenenge? Papah kurma iso ndadekno ringane siksane mayit kerenten apa barokah maca tasbih apa meneh tasbih lan qiraah Qur'ane zikirane wong mukmin ingkang ditujuaken kangge mayit misale ganjarane atau napa ne atau jenengan maca ne cedhak mayit la wong pelapa kurma ting dhuure upamane maca tasbih pas tasbih pelapa kurma ya iso manfaati ting mayit ya ora mengihdakkan. Ora hadiah kan? Mosok bapak kurma ngomong kita hadiah no kangge mayit ngoten. Lah apa meneh jenengan sing mukmin tim riku nambah mimbab aula mulai cilik wis mukmin dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kala niku pahamane bangsa kaya Imam Nawawi. Lan niki sing perlu kita tiru, perlu kula anut. Pahamane saniki Imam Nawawi nggih dipahaman kaya ngoten. Terus sampeyan duwe kanca sing sing nom-nom ngeten iki dipahaman beda. Cara sampean takoki milih ndi sampean koncone apa Imam Nawawi dalam memahami hadis atau Quran lak ngoten ah jelasin jawabe kan yo oh yang ngikuti Imam Nawawi kita wani ngomong 100% Imam Nawawi golongan al ulama warasatul ambiya wis gak ono mamang meneh kalau kita bilang Imam Nawawi termasuk ulama yang bener-bener warasatul ambiya. Lanak konco sampean iku mosok termasuk kan ngoten. Kita meneh mangkol lada aliman lagi Allah saliman insyaallah bidillah begitu. Qala bunti wa wa yusalli amamahu wa kana Abdullah bin Umar iku yaruhu iku budalan sapa Abdullah bin Umar minar rauha isangeng ar-rauha. Fala yusalli mongko ora salat sapa Abdullah bin Umar hatta ya'tiya sehingga nekani Abdullah bin Umar dzalikal makan fa yusalli fihi dzuhra mongko salat sapa Abdullah fihi ing dalam dzalikal makan salat napa adzuhra ing napa iku jenenge dzuhur nggih. Wa idza aqbala lan iki lan nalikane madhep sapa Abdullah bin Umar madhep niku artosipun rawuh min Makkah sangka Makkah. Jadi ketika panjenengan rawuh sangka Makkah fa in marra bihi mongko lamun lewat sapa Abdullah bin Umar bihi kawan dzalikal makan qabla subhi ing dalam sadurunge subuh bi saatin kelawan sak mongso au min akhiris sahar atau ing dalam akhire sahur arrosa yo mongko subhanallah mongko istirahat leren yani sapa Abdullah bin Umar hatta yusalliya sehingga salat Abdullah bin Umar
biha ing dalam iku tempat, yakni as-subha ing subuh. Subhanallah, jadi ditirokno kabeh. Kanjeng Nabi leren, Kanjeng Nabi ngantos subuh, sadereng istirahate mriku. Abdullah bin Umar nggih niru. Kala napa iku jengene wa anna Abdullah iku haddatsahu. Iku nyeritani sapa Abdullah ing Nafi' anna nabiyya ing sedune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ono Kanjeng Nabi iku yanzilu leren Kanjeng Nabi tahta sarhatin ing dalam ngisore wit-witan dokhmatin kang gede dunar ruwaisati kang cakete ruwaisah. Ruwaisah niku desa antarane Mekah apa ruwaisah kali Madinah wonten 17 farsakh bimila ini kelan rong mil kok rong mil an yamini tarik astagfirullah saking atau ing dalam tengene dalan. Jadi Kanjeng Nabi leren tengi sore wit-witan sing gede tempati cedak ruwaisah lah tepake wit-witan iki wonten teng kanan jalan wa wijahat tarik lan ing dalam nganceri dalan fi makanin ing dalam panggonan bathin kang jembar sahlin kang gampang-gampang ambani hatta yufdia sehingga metu sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Kanjeng Nabi ngantos medal min akamatin saking akamah yakni pundung duaina bari dirwaithah engkang wonten cakete tapi caket nemen ngoten nggih bari dirwaithah bimilaini kelawan rong mil wakoding kasarolan teman-teman pecah opo aklaha luweh dur-dure isi akamah fan sana fi jawfiha ayin atofa mengkomenggok Kanjeng Nabi ing dalam napa Nabi jeruni iku akamah wahia khali utawi akamah iku ko imatun ngadek ala sakin ingata sewentis wafisa iki halan iku ing dalam mentisi akamah yani batang ini ku kusubun utai pira-pira umbruan kathiratun kang akeh sebagai intine Kanjeng Nabi sholat ting tempat niku dan ini tempatnya disifati kanthi jelas bagi tiang sing temeriko monate enak nggih enak sing dereng atau saat niki mungkin mboten ketahuan juga mun wonten banjir wonten niki wa anna Abdullah bin Umar iku haddatsahu nyeritani Abdullah ing Nafi' anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam iku sholat sapa Kanjeng Nabi fi tarafi tal'atin ing dalam taraf pucuke yani ke tal'ah niku maknane masilul ma nggon lewate miline banyu atau panggonan miline banyu miwara il arji saking burine desa arji namine desa wa anta halautaisiro iku zahibun wong sing lunga ila hadbatin maring hadbah gunung ay jabalin wa inda inda zalikal masjid ing dalam sandinge mengkono-mengkono inda zalikal masjid iku ya ing dalam sandinge mengkono-mengkono masjid kabroni utawi kuburan loro au salasatun atawa telu alal kuburi radmun min hijaratin iku tetep ing atase pira-pira kuburan utawi watu nggih watu kemloso begitu ba'duha fawqa ba'd min hijaratin sai watu an yamini tariqi saking atau ing dalem tengene dalan inda salimati tariq ing dalem sandinge pira-pira wit salimai dalan salimah asyjarah baina ulaika salimati ing dalam antarane mengkono-mengkono wit salimah kana ono sapa Abdullah iku yaruhu tindakan sapa Abdullah minal arji saking arji ba'da antamila ing dalam sausinto doyong apa asyams bil hajirati lawan hajirah tengah awan atau banget panase
ai inda syiddatil har nalikane banget panas. Fa yusalli mangga salat Abdullah adzuhra ing zuhur fi dzalikal masjid ing dalem kono-kono masjid. Sami kale wau Abdullah bin Umar salat ing tempat niku berarti maknane Kanjeng Nabi nggih pernah salat ing mriku. Wa anna Abdullah bin Umar iku haddatsahu nyeritani Abdullah bin Umar ing Nafi' anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku nazala iku koleran Kanjeng Nabi inda sarohat ing dalam saninge pira-pira wit-witan an yasari tariq ing dalam kiwane dalan fi masilin ing dalam panggonan biline banyu duna harsya nok parke gunung harsya jenenge gunung dzalikal masilu utai mengkono-mengkono gun biline banyu la sikon iku ketemu bikura iharsya kelawan kura iharsya yakni dalan sing tenggene antarane Mekah Madinah jenenge kura harsya gunung bainahu wa bainat tariqi iku ing dalem antarane mengkono-mengkono dzalikal masil wa bainat tariq lan antarane dalan qaribun utai parek min ghalwatin saking sakatoke tumekane jembaring wa kana Abdullah lah niki dalan salat malih lan ana sapa Abdullah iku yusalli salat sapa Abdullah ila sarhatin maring sarhah wit-witan hiya kang utai sarhah iku akrabu sarhat luwi parke pira-pira wit-witan ila tariq wa hiya utai sarhah iku atwaluhunna luwih dhuwur-dhuwure iku sarhat ampun wa anna Abdullah bin Umar iku haddatsahu nyeritani sapa Abdullah bin Umar ing Nafi' anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ing setuhune kanjeng Nabi iku yan zilu leren kanjeng Nabi fil masili ing dalem panggonan miline banyu alladhi fi adna mar kang ing dalem luweh parek-pareke maridhoran nggih maridhoran namanipun tempat kibal al-madinati ing dalem arah al-madinah haina yahbitu ing dalem mangsane temurun sapa kanjeng Nabi minas safrawat saking Sofrawat niki juga naminipun jurang atau gunung sing temriko yan zilu leren kanjeng Nabi fibat nidzalikal masil ing dalem jerone mengkono-mengkono iki tempat miline toyo an yasari tariq ing dalem kiwone dalan wa anta hali utai sira iku dhahibun wong sing lunga ila Makkah laisa rono iku baina manzili Rasulillah ing dalam antarane tempat lerene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa bainat tariq lan antarane dalan apa illa ramyatun angin apa sak balangan bihajarin kelawan watu wa anna Abdullah bin Umar iku haddatsahu nyeritani sahabat Abdullah ing Nafi' anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam iku kana ono kanjeng Nabi iku yanzilu leren kanjeng Nabi bidi tuan ing dalem ditua ala nak niki semerap di tuan jenengan badhe mlebu teng Mekah sange Madinah ngliwati Tanim niku mbon semerap wonten tulisane biir ditua tapi nggih wonten tulisane wis gak oleh digawe niki lho wonten daerah teng ditua wonten sumure sumur apa di ditua waya bitu lan nginep kanjeng Nabi dadi kanjeng Nabi niku mboten langsung mlebu teng Mekah nggih leren grinting ditua hatta yusbiha sehingga manjing isuk kanjeng Nabi yusalli hale salat kanjeng Nabi as-subha ing subuh hina yaqdumu ing dalem mangsane rawuh kanjeng Nabi Makkah ta Mekah wa musalla Rasulillah utawi tempat salate Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dzalik yo mengkono musalla iku ala akamatin ing atase pundung ghalidatin kang gedhe ayzimah laisa ora ono apa musalla iku fil masjid ing dalem masjid alladzi bunya kang dibangun apa masjid sama ing dalem kono panggonan walakin asfala tapi luwih ngisor min dzalik tenimbang mengkono masjid ala akamatin ing atase pundung ghalidatin kang gedhe
Nah niki ngoten nggih, dadi mboten pas tepat teng masjid justru di bawahnya ngoten. Wa anna Abdullah iku haddatsahu nyeritani Abdullah ing Nafi' anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam iku istakbala madhep kanjeng Nabi furdatail jabali ing madkhal panggonan mlebune gunung alladzi bainahu wa bainal jabali tawil. Dadi kanjeng Nabi madhep teng kene madkhale apa panggonan mlebu loro ne gunung alladzi bainahu wa bainal jabal lan antaraning napa isi gunung at-tawil nahwal ka'bati nahwange ing dalem arah-arah Ka'bah. Kala dadi kanjeng Nabi ngadepi furdatail jabal sing antarane kanjeng Nabi kali antarane Jabal At-Tawil. Ngeten. Dadi kanjeng Nabi itu madhep nok madkhal lorone gunung sing furdhah niki alladzi bainahu kang ing dalem antarane jabal wa bainal jabali tawilan antarane gunung sing dawa. Dadi gununge kalih nahwal Ka'bati ing dalem arah-arah Ka'bah. Faja'ala mongkon dadekno kanjeng Nabi al-masjid ing masjid alladzi buniya kang dibangun apa ladi masjid sama ing dalem kono panggonan didadekno yasarul masjidi ing kiri tengene ing kirine masjid bitarofil agamah ing dalem pucuke atau pinggire agamah wa musallan nabi asfala minhu tanibang iku masjid hale utawi panggonan salate kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku tetep ing dalam luweh ngisor atau maknane ngeten faja'al masjid alladhi buniya thamma tidatekno yasar masjid ing kirine masjid bitarofil agamah wa musallan nabi hale utai musallane kanjeng Nabi iku ing dalam luweh ngisor minhu tanibang iku al masjid alladhi buniya thamma alal agamati ing atase pundung as-sauda ikang ireng. Tada'u ninggal siro minal agamati sangking pundung asyarat adru'in ing 10 pira-pira dhira au nahwaha atau sepadanya asyarah thumatu salim kau kari-kari sholat siro mustaqbilal furdaten hale wang singadepi panggonan masuk loro minal jabal alladhi bainaka kang tetep ing dalam antarane siro wa bainal Ka'bah. Jadi kanjeng Nabi itu ngadep tinggine furdatail jabal alladzi kana bainahu wa bainal jabal. Kona ngoten rujuke teng manuwon. Kanjeng Nabi madhepi tinggine madkhal kali gunung sing furdatail jabal niki alladzi bainahu bainan nabi nggih. Alladzi bainahu kang ing dalem antaraning kanjeng Nabi kula klinto. Kang ing dalem antaraning kanjeng Nabi wa bainal jabal tawil. Mbon nggih. Jadi niki intine nyifati tempat-tempate salate kanjeng Nabi. Tenggine Kustulani dipun terangaken Sayyidina Ibnu Umar salat teng tempat-tempat niki onopo mergane. Nah niki dawuhipun wa inna ma kana Ibnu Umar susalli fi hadhil mawadhi li ajli tabarruk krana ngalep barokah. Wis niku intine pun. Berarti ngalap barokah niki wonten wallahu taala alam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al ijtima'ana hadha ijtima'an mubaraka wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. La taj'alillahumma fina wala ma'ana wala ilaina syaqiyya wala mahruma. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu 'abduka wa nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu 'abduka wa nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah.